Wah, kasih. Waduh. Walah. Wong gerang dombeni anggur kepala. Waduh. Coba. Ayo. Ayo. Arang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki mak tur ngono. Ora dadak diserot wis metu dhewe. Alon-alon. Ayo. Nyok dibuntet go ilat. Ngono. Jayasena, apa Mbah? Mbahmu ae tilik ana. Ngapa to? Wis tuwekan, tandange isih kaya ndek nalika nom. Gawe ngelikar megap-megap ae. Ning apa, Mbah? Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana wecana pasir. Omong apa, Mbah? Omong dasmu. Lho takoni kok malah nesu. Hei. Hah? Lho cek. Wang. Wang. Apa? Wedang. Oh. Amune wedang wang. Ora krungu aku. Waduh. Wah. Nah. Oke, wis. Ada mana? Sai. Isai. Ora kuturu. Aku jujur. Oh. Aku jujur ana. Jujur mrono piye? Ya jujur ora kenal. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret to. Oh ya ya. Kowe iki kakane kono kuwi. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret to. Oh ya ya. Kowe iki kakane kono kuwi. Coba. Ayo. Arang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki mak tur ngono. Kemane. Sai. Isai. Ora kuturu. Aku jujur. Oh. Aku jujur ana. Jujur mrono piye? Ya jujur ora kenal. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret to. Oh ya ya. Kowe iki kakane kono kuwi. Jayasena. Apa, Mbah? Wedange gawe wis. Selak modar. Modar cengelmu. Munjuk, Mbah. Ayo. Arang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki mak tur ngono. Ora dadak diserot wis metu dhewe. Alon-alon. Ayo. Nyok dibuntet go ilat. Ngono. Oh iya. Hes. Yo. Simbah ngunjuk Pak Tonyo. Oh iya. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu? Heeh, Mbah. Aku ya sok nyetel videone bapak. Sok gumun aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Wah. Tangi. Hah? Tangi. Agak siapa? Kata apa sih ini? Edan anak Stijo itu apa? Anak Stijo akan dari rangguku ajar wah omonganmu ra cetha
mumet ya? Apa? Mumet aku iki. Jasena apa? Iki mau iki anggur. Edan. Wah, dah wae. Wah, kaya. Waduh. Walah. Wong gerang dombeli anggur keparatan. Waduh. Ben ra tekan ndi. Mbah, sawarga rangketen lho. Wah, telikunge. Sawa Gagah Warawudara? Sawarga, ya anak Buma, ya pancen Pranyata. Aja males nuruti karo bramantyaning atimu. Ayo tak genahke lho. Kena ngopo bapakmu tekaning pati mengko iso tok pitung bener endi antaraning Kresna karo bapakmu. Kudu digrejah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk mengko ndak ora prayoga. Ah, omong mecang kaya pendhita mulang kaya guru. Ayo! Sawetara tak rangket dhisik. Yen wis kowe eling bakal tak tuturi sejatine lelakon. Aja gedhekake memungsuhan. Piye, Mbak? Asu ae. Setan kowe ya. Wong tuwa dombene sak penake dhewe karo. Ben nek ora ngono ndak ora kapok. Samarika den prayitna semuriris samuris iko balik Kakang Semar, Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Bareng tekan ngayangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luwari. Iki jane karepmu piye? Piye? Ha? Kiai Semar Kakang Badranaya kula aturi lenggah wonten ing inggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kon tata krama, mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawiga ing diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumruning Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru, dadi syarat srana Bagong kene bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semantena Kakang Badranaya, sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lahir batos. Tegesipun sakmangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candradimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lahir batos. Kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Samareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi
Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kakang Semar mumpung sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun laturaken wonten ing padukan Pringapus. Manik Maya. Dike. Ora ngira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Sabaran katulo wukir moyak mayik saking Dias Baliwur. Ora nyono lah kok semono. Semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing kok kandhakake mau mung lelamisan ora kandhas tekaning batin. Menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adhiku Manik Maya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe neng Pringapus. Kakang Semar sejatosipun kalodhangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Pelempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala supados sak mangke dipun dhahar sarengan kaliyan ingkang ngrayipun Manik Maya miwah putra panjenengan Ulugaring menapa dene Petruk. Menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku rasa pejagong karo adhiku Manik Maya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mengkari manut Bathara Guru Surawati desdikastaken dawuh kula. Lang-lang yang dia mangungkung Kakang Badranaya. Piye? Pasugatan dedharan sampun laturaken. Monggo Kakang Semar. Kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih lahir batos. Lawa gareng. Malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya. Waduh, kanugrahan ya terus. Wah. Ya ming Pelempertangga Jiwa karo Jambudipun Nirmala reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dhahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Sentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah datan Grahita lamun Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala wis cinampur wisa racun ingkang neniwasi dupi den dahar dening Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Ulugaring tuwin Kelurahan Petruk Lak Kapidara Wanakawan ketiga datane nget Purwadasina Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra.
langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katul wukir moyak mayik saking tias balewur kencang aruda yang mak pak pong bolong kali cedhi sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan detusanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging Kayuwangan ugi kelepetan detusanipun Adi Pramesti Manikmaya wah pripun ingkang sekawet ingkang raka isih pangudal menika sampun bombong marem bingah dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ing kados mekaten lah kok timunipun menika namung atur dara jambu diponirmala prampertangga jiwa sampun winaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwadaksina Surawati wonten dawuh Bathara Indra iya wonten timbalan Panakawan katelune bandanan papan ning pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ing bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati das pundi tadi lah kok mekaten pun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Semar menika kadang paduka kadang werda menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuwasane niku Gusti ngakarya loka panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mobamu sing para titane kok walah kok kaya ngono kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk kula mboten mathuk Kakang Narada menawi Kakang Narada mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Narada kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap kula mboten badhe melu-melu mboten badhe garap menawi wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru kula ingkang badhe nanggel Kakang Narada kula semanggaken kula nuwun pukulun Kakang Narada punawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titah ingkang minggah wonten ing Kayangan kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula lho kok ngaten nggih panjenengan ora iso dikandhani ora iso dielikke nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken sinten ingkang wantun minggah dhateng Kayangan Kakang Narada monggo dipun presani kemawon Kakang Narada menawi kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing Kayangan lah iki piye ana titah kok sangu watu barang wis sajake ora nrimake lakon iki kula semanggaken Rataya wis ana tanda-tanda ora prayoga dewa iki nek pangartine elek watu barang tekan Kayangan pun menika kula trinanggel sinten Kakang kula semanggaken kula ingkang badhe methuk titah menika monggo Di migunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Janaka Arjuna kena ngapa kita satriya kok sangu watu
nenamit pasang Kalimantabi tinebina ngiloduni maling tang tuang bulun kulengkeng mayapun Janaka ngabiyanto ngersa paduka mangadi Pukulun. Ya Arjuna, saka ngendi Janaka? Saking Sragen. Wah, kok diarura kowe. Wong ki nek tumindak elek mesti biyo Janaka kaya ngono iki Janaka model ngendi? Padha reja sak prapta kita niring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mugi dados ing kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan. Kakang Rodo menika pripun? Ah kula sumanggaken, ampun caturan kali kula. Janaka kok Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun, Arjuna kepiye? mekaten inggih. Iya. Apa ingin dadi sebabe Janaka kita munggah ana ing kahyangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa. Ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar, kalih Kakang Garing, 3 Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdalunadas menika kulun. Kakang Semar Nala Gareng kaliyan Petruk menika dipun beta wonten ing kahyangan Suralebaya. Menapa inggih kalersan mekaten Pukulun? Kakang Rodo. Menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Ah monggo, dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora dadak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna, Pukulun badhe tindak pundi kok aremipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke arem barang iki ben ora. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Ah mboten, kula mboten. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing kahyangan. Samenika wonten pundi Pukulun? Kula sangat kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun, menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar sinamar ayo kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya ndower to iki. Balang ngora kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun Ora taya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar, Garing kalih Petruk. Iya pancen mengkono. Welada. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Lho, nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah,
kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Kenceng marudayang pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Trada ki menapa malah gumujeng. Nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya iso ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya iso ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cis Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cis Trisula. Kelakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajrih kaliyan Cestri Amin Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Bani Cestri Sula ora temomo klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Bathara Narada. Narada. Ya. Kok kaya jog dengkulmu mlacak. Diwehi padake kaya teko ora. Iki sapa ta janjane? Pukulun kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketake nek delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kathah Pukulun. Sing didhep ning Madukara pira? Yayi Sendrobo. Sembadra Sikandri. Sri Kandi Pukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelo, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong ta iki? Pukulun, sanes kula pun Janaka. Ora rasa datang kamu sih, Bagong ta kowe? Pukulun. Bagong udu. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku Bagong ta kowe? Heeh. Gadol sisan kowe. Kene iki ngampet omong ngerkasa e. Trondolo.
Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Bu Kulun. Mergi kula dipun dandosi Siwatami tagak togo. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Bu Kulun, Piye? wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar gareng karo Petruk. Inggih Bu Kulun. Diponton ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalikane ora gajek-gajek kendang. Ngarana sumubang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sataning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca. Kakang Semar, aku ingkang prapta Kakang, aku teka bareng karo prapta Kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temal-mal nirmala waluya Kakang Badranaya. Ngaturaken panuwun nggih Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula. Ibu sepodo-podo. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Ya kiai kok kaya udu ya Rek. Iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petereo. Den Apa? Ndara Apa? oh genah udu iki. Ndara kok guyune kok nganti nging-nging. Wah, Ndara Janaka gundule atos. Kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bendara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik.
Dharma Wisata. Cahedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ra. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Iki ngapa ya? Sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Kula kandhom yo gumulung mangung siring sata kula gambah kongke Tara. Iye. Arjuna ngunen paring adhawu. Netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta. Lamun Nyai Punta nyumpena kang sambung rapete kelawan Kakang Semar. Mula tumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung. Ora ana apa-apa siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngapa Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos. Lho, sapa kae? Yata laruta saking godha sang kura-kura yen namodosa sang Sri pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntampa menawa napa pukulun dene sumengka tindakipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging Sang Hyang Jagat Girinata nggone mapan ana ing Kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Arjuna ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan langing jagat lancuring bawuna lamun kita Janaka wis mentala ngerang-irang sarta gawe wiranging para dewa. Pukulun paring dawuh mekaten keparingipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teka saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka. Tara, iye. Ngendikane Hyang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to Kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo.